kan ya. Sing gulone iki sak meter ae. Lah engko ketebalane sing 50 kanggo iki lho, melengkung iki lho. Ya. Wes. Ngono ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritane iki kok iso malah turu kuwi lho. Ayo jere wis iso dadi mandor kok. Ayo ta ayo. Kuwi tenan ya. Kowe seolah-olah dadi mandor ya. Kowe pos tau kerjane bangunan. Iya tahu tapi seminggu mulai ora kerasan. Gak kerasan ya. Gak kerasan. Kowe ngerti kaya model teori ini jadi mandor iki wis mbak amati ya. Mandor iki kudu piye ngono ya. Biasa mandor kayak ngongkon ngene kan. Yang gak bener diloroi. Tapi bener sing gak bener diloroi. Tapi we setidaknya ngerti karepe. Iya. Maksudnya we iso maca gambar. Maksudnya ndelok gambar iki Bisa to lek gambar iki bisa. Tapi iya. piye? Iki gawe gak iso. Ya saya jajal rono. Jadi iki ana proyek bos, proyek pembuatan gapura pintu masuk ning bendungaku ning kono. Ning kono. Lah iki nyambik iki jere ning omah ndek mau aku tak dadi mandor ae. Ya wis gak apa-apa dadi mandor. Kuwi omonganmu dhewe lho, Bos. Saya ya, ono ya. Ayo. Ayo. Ya saya. Iya ya numpak, lah ra numpak atau kok genep. Pemerintiman ada di mandor, ayo. Kok iso pengen dadi mandor? Misal kowe dikon tenanan nenek wong anu mbek mandorono aku gawe anu no gelem. Ya malah seneng. Malah seneng ya. Jadi gua karek meneng bos karepe nyambik piye. Ono. Oke. Oh. Izin dan jenengan niki kula ambil alih mandore saat niki. Adang jajal piye? Mandornya Ganti mandore sementara. Wes. Itu apa ada, Bos? Badan, Bos. Jadi pakune rodok tambahi ben bakoh gitu. Itu taruh gini ya? Piye to kok mbok guyu piye to mandor kok gak tegas sih lho. Oke. Kalau gambare iki lho, Bos. Gambare. Rene tak sekali gambar sik. Iki gambare, rene. Gula duding. Tak gula duding cilik ae. Tak dudono gambar. Jadi iki pembuatan gapura, Bos. Gapura pintu masuk. Lah. Iki sing lor. Iki sing kidul, gapura kidul. Lah iki kan jarak iki kan enek ukurane iki. Piro iki? Tulisan piro iki? 150 itu 1,5 meter. Ini leher iki. Sing iki ya toh. Lah anak sing iki leher iki gak enek ukurane. Iki piro? Mbok gawe piro iki? Ya kok di samarno karo iki, maksudnya aja terlalu dhuwur, aja terlalu ndek iki engko. Tak karepno. piye? Mbok karepno piye? Aja terlalu dhuwur, aja terlalu ndek. Maksudnya Lho, iki kan carane njupukmu iki lho, gulu iki lho. Sing iki lho gulu iki kan gak padha karo panjang iki. Karena dipotong karo melingkari iki. Jadi nek iki ditarik padha iki, dawane padha lah karo iki. Lah berhubung nak pandangan samping sing iki piro? Sing iki piro? jadi kayak podo toh. Iki padha ya gonjing to blok. Loh.
Wis jerene dadi mandor dina iki. Karo konsultasi karo Pak Ewi, tukangnya sing iki. Ya. Iku mbok gawe pira? What? Kan ngene to, Bos. Iki 1 kan 150 di 1,5 meter. Heeh. Lah iki kok piye iki gulune gek ana carane piye iki, Bos? Iya ngene iki. Oh ngene iki maksude dipadakno, diratakno. Ya. Ya wis bute iki ndang dianu aku tak urusi sing ono kae. Ya, ya. Masalah ning sampean. Ning sampean ngerti aku yo sing karepku lho, Mas. Wis paham wong e. Paham. Nah, kuwi tukange. Oh. Ngapunten lho Pak, izin nggih. Izin dadi mandor. Iki piye? Ayo. Ya ngono bos sing untuk anu. Kok karepku sing. Jadi ngambil wis tak suruh seolah-olah dia dadi mandor kali kowe lho. Piye jere? Piye? Wis paham. Nah, rada ador ya sak meneh. Wis paham piye? Paham tak iki amre ben Ndi? iki kan 1,5 meter Ya gulune. Lah iki ben amre di jarak pandang amre apik iki piye? Kan kok dipot iki. Nah 1,5 meter kan pas iki. Lah mlengkoke iki iku kan kemiringane pira kan gak ngerti sing iki. Iki digawe pira kan iki padha karo iki. Iki ngerti pra? Nah 1,5 meter teko kene. Kene sampai iki 2 meter 1,5 meter. Lah terus ditambahi lingkaran sing mlengkok iki. Iki pira? Wis gawe Ketebalane. kebalan kayak 1 meter ae. Ke 1 meter berarti sing setengah kanggo melingkari kuwi. Melingkari. Balik neh, iki menake gulune iki 1 meter. Sing setengah kanggo kemiringane iki. Ngomong sing iki tukang iki. Bos. Ini lho, Bos. Revisi. Kan ya. Sing gulone iki 1 meter ae. Lah engko ketebalane sing 50 kanggo iki lho, melengkung iki lho. Ya. Wes. Ngono ya. Bos ngapunten ya, Bos. Jadi ngono, Bos iki. Jadi berarti sore kur sampai ndur kuwi tok ya, ndur kuwi tok wong kuwi. Bar kuwi terus gulu ya. Gulu 1,5 meter munggah. Setengah niku ditiwaine. Wani ndi? Yo kuplukan iki to. Oh ya, kuplukan iki terus engko iki dadine ngene. Kupluk iki to. Iya. Coba maksud kupluk iki. Jadi 1,5 meter gulu langsung kupluk. Kupluk iki. Sampai wesi ndur dhewe kae. Ya bos nek totonane wesi bos ndur dhewe. Ya dadi mandor. Sing tukang molen iki, Bos. Sing tukang molen iki. Tanya sing tukang molen acuane pira? Maksudnya pira banding pira? Kilo iki lho. Iki, Bos. Ya. Oh, kae. Sampeyan sak adonane piro sampeyan? Adonane patang Sampeyan apa jenenge korale piro? orale papat. Korale papat. Papat iki patang klenteng. Lah pasir e? Pasire telu. Pasire telu. Telung peteng. Orale telung peteng. Semene sak-sak. Mene 1. Ini wis bagus ya ini. Bagus. 1:3 berarti. Ya. 1:3. Piye saranmu piye? Wes Pokoke ya wis diamre ben kuat. Ben kuat. Dadine wis ngono iki kepagunan tapi wis siap ditambah ya gitu. Oh, kalau dikurangi gak apa-apa. Ngono ya. Ngono ya oke. Ya, Bos. Siap, Bos. Jadi ini saya ada sponsor lewat. Berebutkan. Ayo.
Iki bos iki lho tukang bos tukang kondang iki. Kondang. Nah, tukang kaya ngene tukang. Iki piye menurutmu? Menurut gawe iki piye? Iki adalah sing ndi piye? Iki, Pak. Ndasmu iki gulu. Iki lho. Oh. Lu kencing. Masa gulu menjing? Kok iso gulu menjing lho? Lo tak gambarin tau. Ya. Tapi puas ya hari ini kamu jadi mandor ya Dino Puas. ini. Puas ya. Bisa ngongkon wong, iso ngarahno wong. Suatu kebanggaan. Satu kebanggaan ya. Apa ngerti sampean ditarik ning Jakarta karo Pak Prabowo. Mbek iki aku gambekno iki. Pokoke cacah pokoke aturan ngono piye? Ya. Ya malah seneng iso ngurusi kono-kono. Ngurusi kala-kala ya. Nah, jadi iki pembuatan gapura salah satu bendungan Gedung Brubus. Iki. Ngobrol. Ngurusi dinas. Iki piye? Nah, yo ngurusi sing kono-kono. Ngurusi kono-kono ya. Ngurusi kono berarti iki mbok tinggal iki. Tugasnya tak pasrahno kene engko. Pasrahno sik. Iki tak tinggal ki arep aku arep ngurusi sing kono, proyek sing kono. Ngono. Nah, Iya, Bos. Bos. Kita tak tinggal ngurusi kono sih ya. Aku tak ngurusi proyek kono lah, engko nek kurang apa ngebel aku. oke. Gambare kena bos kae. Kala. Nah, makasih. Jadi ngono, teman-teman. Ngambil jadi mandor seperempat jam. Ngono, Bos. Oke, piye? Ini aku yo tak kono ya. Bos ya, bos, mbok anu ya, mbok pasrahno ya. Tak pasrahno. Ayo Nano, aku rung sarapan nih, mulai mangan sik. Bos tak tinggal sih ya. Tak ngurusi kono. Nah, Ya wis di anu. Oke. oke ya, ini ngarep. Jadi ngono lho. Jadi Pak Nyambik saiki nak nyeluk, Pak Nyambik ya kudu nyeluk. Nak nyeluk kowe sapa? Jadi aku nak nyeluk kowe saiki Pak Nyambik ya. Kudu Pak nyambik. Kudu ya, mergo Kowe saiki mandor. oh mandor ya. Ya wis ayo ndor. Masih ndor. Nah, nanti saiki titelmu iso munggah ya. Cik duwe proyek ya neng dinah iki. Proyek ning iki lho ning Tapura, Bos. Tapura ya. Tapura ini nggarap apa ini? Garap irigasi. Irigasi ya. Jeding. Bisa ana sing Pak Sugi, iki jeding bocor iki piye no undangan ya gelem ya? Bos. Menerima pokoknya segala kono tak aku ngurusi. Gimana? Piye? Menerima segala pokoknya jenis bangunan apa yang garap iso ya? Garap iso. Iki Pak Nyambik iki aku arep gawe langgar cilik-cilikan iso ya? Iso, alhamdulillah iso. Alhamdulillah iso ya. Wis tau ya, lha jerene men lunga ning Papua apa ning ndi ya ning bangunan ya? Bangunan. Ya ngesup ngono. Ya masuk. Iki lahanku kurang terus. Inilah jalan akses bendungan Gedung Brubus, Bos. Jadi iki wis ngono, aku karo Sugiono iki wis bar milik proyekmu ya, Mas. Tapi mbok arahno kabeh ya. Arahno kita tinggal arep ngurusi proyek sing ning Kidul. Luar biasa proyek itu, Bos. Jadi itu ada logo, masih banyak yang nonton, ikuti satu sampai ya. Wis ngono ae
ae, salam asoy, salam sempak teles. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.